Mas Edi iki jagongi bolone. Bolo ngeplak iku lin. Mas Boyong. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak aku ngajak aneng tawang mangu, angan dilingsir sange ngene ana kene aku nunggu kowe. Bene Pak Kriwon ngedrop. Mangkal aku yen kabanyo iramu. Lali janjine kandane alesane nganjelake. Sapa wong sing ora trenyung saya kagum kan yo endeng di ora teko ha he alah lae lae Pak Kliwon wis dandan mlidit kok ora teko ning ndi kowe yo kok sik agi ngitung dhuwit jareke ora kowe kuwi lho wis dikencani Pak Kliwon kaya yo kok ora rawuh ning ndi kena kencan karo kowe ngono nyapa kon mbok aku kae pas mbok pruput nang kok ngono kae pas ngerek lah kowe yo ngendi Pak e ha e ha e sajak sajak nyupriyani nyupriyani minggu sing tak tunggu aku ngajak aneng tawang mangu angan dilingsir sange ngene ana kene aku nunggu kowe. Adek kaya Sri Kandi ya. Eh sida apa ora to? Sida. Mbah Kliwon kok. Kakak Andum kok. Ayo wis ditunggu titik ngas. Heeh. Ajan-jane kowe kowe neng endi? Tunggu tunggu.